Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys. Lagi ning buritan omah meneh, kayak ndelok Andre obong-obong guys. Bakar sampah. Dibakar lele. Kayak sapa? Batik. Nyapa kok mati. Apa digoreng arep batik? Pokoknya gua Andre tak kon. Yo wite manggis nganu lo garing lo ya. Bukakno ta ya. Wite manggis garing mbok obong-obong sore. Mergo omahku cedhek karo masjid dadi yo Ndek lah kok ini. di asar iki guys, Masjid Muni. Kayak Andre lagi ngono. Buku cewek mulai merucuk-merucuk neh. Anu ku piye cabe jamuku kan? Urip. Deh. Cabene jamu urip apa ora dolan? Sing mari mbok tandur ndek iki lho. Kuwi nganune gak dincep-encepne ya wit randune kae nganggur njero. Urip, Ndre. Lah ndek iki gak mbok gorene ya wite luntas. Mbok dolen ndi? Ndre wite luntas ndek iki jikuken Ndre dincep-encepne pisan. Luntas yang aku nggawa ndek iki lho dolen ndi? Ning ndi ya? Ning apa? Tekono Mas Agus ana ning ndi? Gondrene kabeh karo nggawa pacul. Mau aku tuku snack Jawara iki, guys. Kue bawang. Rasanya gurih. Mantul. Jalan. Gurih. Panase guys. Wis resik iki ya guys sampai tekan kono. Sing penak ditanduri apa ya guys sing menghasilkan cuan. Wis ya rasa mbok utik-utik. Engko mati. Bulek. Baulek guys. Gurih guys. Ngises. Untuk mana iki lho? Sate seluruh. Endi ta? Malah andinge serono. Loh, Karo bedaan. berapa latihan? Moto putih iki rada larut. Ngono ndek iki arek sing nggawa bio. Moto putih tak tekoni 200 ya. Lompong wis padha tukul neh lho. Lompong kok ya cowepet ya. Ya. Lompong. Keripik lompong ae. Kayak ra iso ben keroken ya, guys. Alon-alon. Engko jadi apik jadi pager. Pepetne pagere pisan, Ndre. Wis tak bentak to. Gurih kue bawang.
Masih tak nih tenaga nih kayak. Si setan-setan manggis kayak lurung dari si Arun Dewar. Pokoknya jauh-jauh watu-watu. Piye Andre? Oke. Lek empuk roti. Ini Pak Dulu mesti membeli batang. Oke. Itu boleh banget juga. Lomboke wis mulai panen iki. Sik panen lombok, guys. Alah wit tironge mati. Panen lumayan, guys. Kena digawe masak sak sambelan. Lek tukulan ini malah awet ya. Nandur malah gak urip. Lumayan lah guys ya. Jatuh. Ih. Kena digawe nyambel engko. Wis mari iki guys. Mlebu omah. Panase ngentak-ngentak. Wes ya guys, tak akhiri sampai sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Diandava Family.